Rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe kanca kabeh aja padha turu sore kene tak critani kanggo seba mangko sore kene tak critani kanggo seba mangko sore para sadulur ayo padha sregep jamaah derek dawuhipun Rasulillah salat jamaah niku perintah kang utama dadosne kunci gampil mlebet wonten swarga dadosne kunci mlebet wonten swarga. Ya makanya versine ngene iki lah ya nggih Pakde nggih. Ning ngendang nggo peci iki nggo peci kulo iki gek malah kavelan nih karepe iki jilbaban lha iki sing iki ora nggo apa-apa iki mbah muslim apa ora ta iki asline. Lah ora nggo apa-apa kancane nggo peci. Iki mau ketinggalan ning isor. Alamatmu ndi, Bro? Wong kok gak ndek alamat. Gak ndek alamat. Ya kene. Nggih, katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wilujeng wabarakatuh. siang katur kagem Bapak dalah Ibu ingkang kagungan dalem. Nggih. Ugi kagem para tamu undangan wilujeng siang Mas. Ajan. Aku wis kira-kira anak 15 tahun ora rene Mas. Padha. Cuek banget ya Mas Aku Gareng. wis gak rene suwi gara-gara rene pisan nyolong pitik. Pitik sapa sing mbok colong? Pitike kono kae. Pitike Mas Teguh. Ha iya wong pitik. Oh, alah. Pitik kok sapa ning nggon bagasi mobil ya tak tutup bagasine wis. Oh iya, rek-rekake katut nang nggon aku ngono. Iya. Walah. Ya ki diaturke nah. Nggih menika. Dereng wonten request Mas. Belum. Niki tembangipun niki lara wuyung Pak Jenengan ngersakaken bawa monggo tindak pentas Pak Oh pasrah. Pasrah Mas Gareng. Aku wis jebakan mau to. Rembulane Jan rembulane awan iki panas ya Mas. bulan kok panas kae sengenge. Oh iya deh. Yuk. Lali. Ah iki suwe-suwe kok katarak kok. Sumunar. Iki dudu sonar to iki? Sunari tonggoku tukang goreng. Iya. Sumunar. Sumunar dadari. Orang dadar ndok. Iki mah mari kepleset. Sumunar dadari. Lah malah tekan dinti ta. Lintang hangapai tawa katon jumlah raja yahane janji latri waslarong suara angin semripit yen cedak lah ya iya kayak lah kok modelnya lain ya wong bawa kok tangane ngene piye
ngene kaya gegerit mana ati ora nganggo ati manah ki ya ati kaya lho maksudnya ki manahe ning ati iki wong kustra kembali elekno saya ngegerit manah iki saya ngegerit ati lah iya atine loro berarti nek manah nganggo ati lah atiku karo atine bojoku oh iya ya sing waras ngalah lek kudu ngalah ora ngalah tak lebokne rumah sakit iki wis sekolahan rumah sakit ya iya anggere cedak irang ngene iki awak wis kumat saya ngegerit manah nah ingkang nandang woyo ranggo kuwi pipet iki sewengi tanapi sonendra Dukusumo wilangan songolan kalih mugi welas mreng gongmu kok elek men ta lek aki gongkong hucu mah aku didolke nah iki nggak mau gongnya berkecemplung kali-kali oh pecah mau gongmu lek iya mangga larane serba repot do awake dhewe. Asline sing ndok omah ku lho sakno penyanyi karo tak tau karang orgene. Lah, iki rembukan karo sing deson. Piye? Mbok kuwi pentase ditepne rono wae ngono ben gak kepanasan sesuk sing nyanyi. Lah ya ndang rapopo junjungan dhewe nek kuat. Bareng ngono. Masa aku Dek. Ngantene protes. Piye? Ah, depne rono aku ndelok apa. Terus cetane ngalah bapake ya wis depne rono wae ngono. Ning sing junjung gareng dhewe nggih Pak nggih. Iki ketoke kaya arep mlethek sikilku. Lah kowe ketutupan ndok yen aku ora. Pindah rono ketoke adem reng.
rasah kayak jebakan wong tuwek, Bro. Wingi kayak jebakan, langsung penjara 7 tahun setengah. Ngono to. Wong tuwa re nggo dolanan. Aduh, kok semua Nganteni kono lho kate isin aku wae. Apa ketok, Mas? Ketok. Apa ketok? Tak kira ki gak ndelok, terima ndelok rene nyawang. Heeh, nggih sampun Mas Gareng. Terus